Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para pamirsa ingkang kinurmatan dalah para kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, monggo kita lajengaken pangaji kula panjenengan sedaya dhateng kitab Al-Qur'an punika. Ing sapunika melebet serat Ali Imran milai ayat sekawan dumugi ayat 6. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nembe gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tamba usada, enggal seger kwarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang ing sapunika nembe nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang awrat, masalah ingkang rumit. Mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring seger kwarasan ayem tentrem kwaslamet sabar lan tawakal dhateng kula lan panjenengan sedaya, lan ugi tansah paring gampang lan gampil, gangsar lancar anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuatah mahalimpah-limpah, turah blawah saged damel umroh dhateng Mekah al-Mukarramah. Lan ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking sakehing fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, ugi saking sakehing bebaya. Mugi-mugi bebaya ingkang sampun dumawah linebura maring Gusti Allah Taala, mugi-mugi bebaya ingkang dereng dumawah tinulak maring Gusti Allah Taala. Monggo kita lajengaken pangaji kula lan panjenengan sedaya tumrap Quran menika. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ard wala fis sama'. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. La ilaha illa huwal azizul hakim. Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatum muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutasyabihat. Fa'ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tasyabaha minhu ibtigha'al fitnah wa ibtigha'al tawilih wa ma ya'lamu tawilahu illallah warrusikhuna fil
yaquluna amana bih kulum min indi rabbina wa ma yadzakkaru illa ulul albab. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha mirah ingkang maha asih. Sayekti Gusti Allah iku ing atase panjenengane ora ana kasamaran apa-apa kang ana ing langit lan kang ana ing bumi. Panjenengane iku kang amangun sira ana sajroning talanaan kapriye karsane ora ana sesembahan kajaba panjenengane ingkang minulya ingkang wicaksana. Panjenengane iku kang wis andhawuhake kitab marang sira, ayat-ayate ana kang pancasan iki baboning kitab sarta ana kang gegambaran wondene para kang ing sajroning atine ana pambelasare banjur padha milih perangane kang gagambaran pamriye kanggo anasarake sarta sing dipilih panyurasane dhewe ananging ora ana kang weruh surasane kajaba Gusti Allah lan para kang padha mateng ing kaweruhe padha celathu. Kula sami angestokaken punika sedaya saking ngarsanipun Pangeran kawula lan ora ana padha angelingi kajaba kang padha genep akale. Maha leres Gusti Allah taala saha dawuh-dawuhipun. Katerangan wonten ing ayat 6. Ing ngriki katerangaken bilih ayat-ayatipun Quran suci punika saperangan muhkam utawi pancasan tuwin saperangan mutasabihat utawi gegambaran. Ing serat nomor 11 inggih punika serat Yusuf ayatipun setunggal kapangandikaaken bilih Quran suci punika kitab ingkang ayat-ayatipun pancasan tuwin ing serat angka 39 inggih punika serat Ajumar ayatipun 23 kasebataken kitaban mutasabihan. Boten sisah kamanah panjang-panjang pratelan warni 3 kala wau. Sampun saged anedahaken anggenipun boten cecengkaan kosok wangsulipun ingkang satunggal malah nerangaken satunggalipun. Tegesipun wantah muhkam saking tembung hakama jawinipun nyegah. Ingkang saking tembung kala wau lajeng wonten tembung ahkama ingkang jawinipun adamel kekah utawi gumathok satunggaling barang. Punika ingkang tegesipun boten santan-santun tuwin boten ewah gingsir
dene mutasabih saking tembung syibah ingkang jawinipun sarupi utawi memper punika ingkang peperanganipun sami utawi cocok. Dados mutasabihat punika barang ingkang satunggal kaliyan satunggalipun sarupi utawi memper. Dados kenging dipun suraos warni-warni. Dados menawi kasebetaken bilih sagembelenging kitab Quran suci punika muhkam, punika tegesipun sedaya ayat-ayatipun punika pancasan. Dene menawi kasebataken bilih kitab Quran suci punika mutasabihat kados dene ingkang keserat wonten ing serat nomor 39 inggih punika serat Az-Zumar ayatipun 23 punika tegesipun sagembelenging kitab Quran suci punika sedaya peperanganipun cocok. Dene ayat-ayat ingkang mutasabihat ingkang kenging kasuraos warni-warni punika murih saged mengku teges ingkang gumathok. Ing mriki kasebataken bilih kitab Quran suci sampun netepaken wewaton-wewaton kaliyan dawuh ingkang cetha. Punika kedah dipun ugemi kangge adhedhasar. Lan wonten malih pratelan ingkang katerangaken kaliyan tetembungan ngibarat utawi ingkang kenging dipun suraos warni-warni. Punika anggenipun nyuraos kedah cunduk kaliyan dawuh sanesipun tuwin kaliyan ruhipun Quran suci. Menggah ing sajatos-jatosipun sadaya serat punika inggih dados makaten punika kedahipun. Menawi satunggiling angger-angger kapacak ing serat kaliyan tetembungan ingkang terang gambelang ingkang boten saged ngalentu tampekaken sedaya pratelan ingkang kemeng suraosipun utawi ingkang sajak cecengkahan kaliyan angger-angger ingkang sampun katetepaken kala wau kedah dipun suraos miturut wewaton ingkang sampun genah kala wau. Saestu nyampleng sanget menawi babakan punika kawarsitakaken wonten ing mriki dados pupucuking bebantahan kaliyan titiang Nasrani awit para tiyang Nasrani makaten anggenipun sami mangeran dhateng Kanjeng Nabi Isa alaihissalam tuwin cecepengan pangandel bab panebusing dosa sarana rah. Punika adhedhasar saweneh tetembungan ingkang kenging kasuraos warni-warni utawi pratelan gegambaran kaliyan tanpa mawi angengeti wawaton ingkang mangka adhedhasar ingkang sampun katetepaken dening para andika nabi ingkang sampun inggih makaten kala wau sabab ingkang baku piyambak ingkang anjalari tuwuhing iktikat sasar ingkang mratah ing ngalam donya punika inggih punika negesi dawuh ingkang tetembunganipun saged kasuraos warni-warni utawi gegambaran kanthi acecengkahan kaliyan wewaton kitab ingkang
nyerambai ingkang mestinipun kangge wewatoning nyuraos ing bab panganggep dhateng mukjizatipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam. Para kaum muslimin piyambak inggih nemahi lepat margi saking margi ingkang dados makaten kala wau. Katrangan salajengipun fitnah punika nasaraken tiyang kathah utawi nanem wijining pasulayan utawi beda-bedaning pamanggih sarana merdeni perangan ingkang satunggal cecengkahan kaliyan satunggalipun. Takwil utawi saking tembung aul ingkang jawinipun wangsul punika pungkasan utawi wekasanipun satunggaling barang utawi merdeni punapa ingkang saged kasuraos warni-warni utawi gegambaran kados dene merdeni impet. Tuwin sasaminipun tembung takwilahu ing ngriki dening sawijining ulama dipun tegesi panyuraos ingkang miturut sakajeng-kajengipun piyambak sarta ugi satunggaling ulama ugi makaten punika anggenipun negesi. Awit saking punika mila anggen kula negesi ayat punika kula sukani tembung dhewe. Kula sukani tembung dhewe kakurung. Para tiyang ingkang kapangandikaaken kala wau boten sami purun malih suraosipun dawuh ingkang sajati ingkang saged dipun pinanggih namung sarana nacokaken kaliyan wawaton ingkang sampun katetepaken wonten ing panggenan sanesipun. Nanging inggih saged ugi ingkang dipun kersakaken ing dawuh kala wau anggenipun sami nyuraos satunggaling ayat mutasabihat punika meligi punika tok. Liripun boten mawi angengeti sasambetanipun ayat kala wau kaliyan ayat-ayat sanesipun satunggalipun utawi kaliyan wewaton ingkang sampun katetepaken wonten ing panggenan sanesipun. Para pamirsa kereweng aji ingkang kinurmatan saha para kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, kita pungasi semanten rumiyin pangaji-aji kula panjenengan sedaya dhateng dawuh-dawuh ingkang kasrat wonten ing Quran suci punika. Mugi-mugi saged angiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dumateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi saged ngiyataken ilmu tuwin panggawe becik kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.